Kok diparani mesti 200 kowe iki. Sik to, dikon bantu ngopeni manuk iki lho. Eleh, mbok dibur kae lho ben mandiri. Pemerintah lho ngopeni lewat MBG sosok megap-megap. Kowe kok gaya meh ngopeni manuk barang. Petane kuwi. Wis tak dus aku. Tak sapa tuh? Gledak kene njaba ilang kok. Ngene Yuni. Kowe kat ngene kancane mang, wali ra digo mlebu sisan. Ora lho, wong wedoke metu gawani tas jane isine apa to iki? Oh alah, enek bedak, gincu, kaca karo pembalut bareng ta. Sik to, kene silet cukur bareng. Yen bedak nu genah nggo bedakan. Lah yen wong wedok nggo silet cukur ini nggo nyukur apa ta? Yen wong lanang nu genah nggo nyukur brewok. Nah, iki mesti jempute Yuni cah iki. Masalah so nyeprak ngene iki dari imbune cah pusate. Pesing-pesing ritek. Ya wis dijagong ning kono ae, Pak. Sampeyan adus sik engko celak kawanan lho ning kantor. Iya, siletku cukur tok nggo to, tak goleki ora enek. Iya, kegawa ning tas. Kleru njukuk aku mau, Pak. Tibakno nggonku ning dhuwur lemari. Dek saiki nang ndi? Arep tak nggo nyukur rambut ngisor iki lho. Gatel ra umum. Iki lho ning jero tas. Bajilak. Nadyan silih papa piang kaki nini. Kae, bolomo mono. Yen brai kon waca nang omah, pengen dolan. Sopo? Kae lho, Supri. Gini ya Supri. Mosok ngambusi alat cukurku dikira ngene Yuni. Gilani. Olah kocok gianto yo. Sip, Pak. Aku tak adus sik kesusu aku. Kesusunya ndi? Aku ya kesusu. Urung adus, urung sarapan. Alah, aku ya kesusu arek koncoku nek perlu aku. Kalau usah pakai sarapan meja, sarapan sik aku arep adus sik kesusu. Ini kali adus. Gak ayo, malah delungap-delungop ning kono. Selawan lho. To gianto, jelerin yo. Nyapa? Ora lho, utekmu apa wis krowak? Ki silete bandel lho mbok ambusi ngene piye ta karepmu? Lah ra ngertok tuh, tak kira ngene Yuni. Pantesan ambune uyuh jaran. Bang. Wis ki rabi lho, ki bracak karo wedokan iki. Lah kowe iki bareng lho mau tak tekoki jare ngene Yuni. Ya wis to alate cukur tak kira ngene Yuni. Sebelum malah ngene Bandono. Lah iya ki rabi yo, utekmu gene ngono ae kowe. Lah piye tuh, awane iki pas adem ngene iki awane grumeng pengin. Alah le. Lah yo ki rabi yo, rondo-rondo tuwek lho ora apa-apa, sing penting bolong. Iya tuh, jane pengine iki pengen tapi ora bras-bras ngono kuwi ya. Mildae lho rabien, aja mbubur ae kowe. Eleh, suwen tuh pengen ku lho saiki. Lho, ondol-ondolku wis kaku kabeh. Jepit nolang lho, ora gelem modal ya penak kowe. Oh, bahan ki opo iki bahane? Weh, titis baradus ah.
Nah sak tekam lho. Kaya kesusu mlebu to, Dik. Wis kena ubahan lho. Wah, kena ubahan iki. Alah, aku malah carry. Kita ngurung dino Ngene. Alah, Abang Ai. Sampai lagi digorong dino disebut janto cah. Ya. Gila, iki mau sempakmu tuh. Pekok ngono, pekoke. Sampai lagi bar dinggo mbok sesepi ngene. Lah piye lho tuh? Aku ora ngerti kowe sempakmu. Sumpah ratahan aku. Toh Gianto, tak kandhani yo. Yen garap wong ngocok ae. Kowe kok rusak ondol-ondolmu. Getun mburi kowe. Rusak piye lho? Karangmu ora bahaya nih. Ondol-ondol yo, sarapke cilik, sensitif musuh tangan ngono iki. Nek kok remeti terus, rusak engko. Lah efeknya apa tuh? Efeknya yo peltu iki to. Tuwek ra iso ngaceng kowe. Lah tek paham ke tuh. Kowe dhisik ngono kuwi to? Biyen iki yo saurunge rabi. Makane yo gek rabi yo. Walah, apes men to iki? Kate esuk ngambungi sempaki petuk. Pri, sedenge mbok nggo ora, Pri? Ora, lah piye Las? Tak nggone, Pri. Wetengku loro rara iki, Pri. Tek loro ae to wetengmu. Jojo meteng kowe engko. Lambemu meteng karo tikus. Yo sekali. Sopo yang jero kemarin mandi? Kula, Mbah. Sik tak golek Las. Lah aman. Aku arep ning kantor. Yo alah, nggih sekedap. Aku sik yo, kurus delete. Po bareng piye? Yo alah, panggah ngono ae to, Mbah. Ya wis nek ginteng, Mbah. Las Mimi. Ada lagi. Ngeca. Las Mimi tak gundul. Kandhane yen kacer rasa metu kok ngomah kok. Ojo kok ganggu sik Rin, wong iki telepon mboke. Ayo Raman, Mbok Marmo. Yen ayu njaluk nomere. Rasa jelitisan we. Yo dongakno aku ndang rabi, Bu, tak usahake wektune cedek-cedeki. Siji rabi kira apa piye man waktu tidak iki? Jale rasa kok ganggu. Marmo ki lagi mbripik mboke beres sangu. Yo ekonomi ku isek panggah ngene-ngene, kaya perekonomian Indonesia urung stabil. Gayane bahas perekonomian. Alhamdulillah Bu, anakmu mbiyen sing kok golek keutangan pas sangu sekolah, saiki wis gedhe wis mandiri, iso golek utangan dhewe. Ah, diampun tok mau Marmo iki. Telepon mboke malah kurang bulet ngono. Sekirane rapoin patenone teleponmu. Yo Bu, tak usahake secepete. Pokoke nek calonku wis siap, Ibu langsung tak kabari. Nggih Bu. Waalaikumsalam. Piye mo? Jali nenek wong telepon ki rasa slumitan, etikamu ra masuk. Lah ke teleponmu lho ora mutu. Gek piye hasil iki mau? Ibu gelem transfer aku duit nek aku wis duwe calon bojo. Lah kowe wis duwe calon bojo apa durung? Yen durung wis padha ae jenenge Zong. Ya wis oleh no. Lah apa gunane aku wira-wiri yang RT 5 nek ora oleh calon bojo? Lah rondo RT 5 sapa kok cedhaki? Ngasih kowe nyedhaki lulu tak pantal ndasmu Kere timpen nyedaki lulu, sorry. Lah sapa? Wilda, Udu, Restanti, Nita, Yuli. udu kabeh. Ora lho, kowe kete apal karo jeneng-jenenge rondo RT 5. Lah aku lho siji belas ora nek sing apal. Lah ae kowe tak RT 5 ora gelem. Gek sapa mau rondo RT 5 sing kok cedhaki? Siti Komariah. Lah Siti Komaria lho apa RT 5?
Siti Maria iki mlebune RT 6. Wis sembuh dhek mlebu RT piro? Sing penting dhek cedhak karo aku saat iki. Sik to. Yen Siti Komariah kuwi sak ngerti kuwi RT 6, tapi dhek duwe bojo. Wis proses pegatan, mulakna aku iki nunggu dhek pegatan. Nek wis resik lagi tak rabi. Masyaallah, cocok ngubungi sing sone Mantasona karo nyanyi lagu Menunggumu. Sodi, Ya ragu ya wis, tanyane kandhen wae bener ijo. karepmu Gek mesti ragat piro wae ngopeni Siti. Aja ngomong yen ragat wae jujur. urung akeh man, tapi ketoke entuk lampu ijo. Sing tak tekokne kuwi, kowe wis entak ragat piro? Anu man, wingi anake mlebu SMP kek njaluk kon kakek pedal listrik. Weyu, wong kok urung-urung wis DP beda listrik. Yo ben sing penting hubung aku lancar. Ya wis, jale telepon Siti, tak rungokne apa ya iso tenan kok nggo tenanan. Gek spikeran. Kek nyapa di speaker barang e. Bikin kancamu ngerti yen kowe tenanan ndobos. Oke. Halo, Dek Siti. Sampean lagi ngopo? Aku lagi nyantai, Mas. Oh alah, lagi nyantai toh. Oh iya, Mas. Mumpung sampean telepon, aku arep omong. Ngomong apa, Dek? Monggo. Aku rujuk karo bojoku, Mas. Suwun ya sepeda listrike. Tak dongake anakmu kesetrum, bangke. Wis tomo, ora usah nguber-nguber rondo. Hamsong karo hamsong. Gek arep nguber sapa? Nguber kimcil. Bendina ya gur kon nyangoni. Sing penak mo nyedaki rondo, paling nukokke kijing. Lambemu ki rusak rin, guyonmu ora masuk. Lah piye timbang hamcong ae? Lah kowe iki sajake pengen tenan omah olehmu rabi. Ya pengen no. Lah kowe wis tau rabi lah aku blas urung nate. Ora penak mo rabi, penak bujang. Iso tuku gonta ganti lawuh. Apa ya arep gur ngene-ngene ae? Ya wis ngene, saiki njalukmu piye? Aku pengen cedak karo cewek, gek rong sasingkas tak rabi. Ya kuwi mau sing abot, soalé cita-citane wedoke ngedohi kowe. Tak waplok keraimu pisan ning koren. Wis Ren meneng o. Iki ngene mo, aku duwe ide. Apa? Kowe kalingan capangkon. Ocahe lho, sing nate digolasno. Yo kelingan, nyapa? Kae bocah asine apik, iso dandani sian. Ya mo, dandanono beda ucah rusak. Kowe kok tak waplok tenan lho, Ren. Jali Ren meneng o. Ya wis gek terus no, men. Iki cedak alon-alon, tapi rasa gusa-gusu. Yuh, ragat neh. Preyo akeh ngragati ocake. Ora. Pale sego padang sak bungkus wong gelem. Tapi aja kok githik sik lho ya. Hiti esuk yen wis rabi. Sowan nek pangan slira. Meneng o. Iya mo, mripekmu alus ae. Ngomong yen kowe arep ngangkat derajate. Gek lambiku kudu ganti apa ora? Yo iya to, wong arep nyedheki wedokan ora ganti piye mosok dandanamu kaya ngene. Yo, oke. Tapi aku nyilih kelambimu yo. Kelambiku reget kabeh ning omah. Elegah, klambian ngurusi kancane. Ayo nyamaku asile ngambil partai. Sudi. Gini yo kowe iki. Wetengku lara aku tak ngising sik yo. Lah kowe kan ngising ning ndi? Wong WC kowe rusak. Aku lorong dina ngising isor gedang. Bangke gek aku kudu ngising ning ndi iki? Paling cedhak ngisi nggone kancil keno timbang gebrojolan. Oh iya, kowe ngising ngene kancil, sisa nyilok klambine dheke. Yo. Ternak aku Ren. Sudi, dari emang kono meneng. Agi dilit ae lho. Gah, Bangke kok wis jane.
Yo yen pengen golek mam apa to kuwi? Terserah. Ya ngene iki lho wong wedok. Yen ditakoni mangan mesti jawabane terserah. Iya. Nyapa ya tik ngono? Mergo mbiyen pernah wong wedok ki nentokke panganan, kabeh umat menungso diusir ke surga. Yuh, kowe lek critane to. Tek gara-gara mangan buah kuldi tik iso diusir ke surga. Surga kan nggon suci to. Lah nek bar mangan mesti kebelet ngising. Lah nek arep ngising, mosok ngising ning surga. Surga ki nggon suci. Metu sedilit lah bareng bali lali lawange. Mangkane wong saiki padha golek pintu surga. Wis mulai tau siang ngawut. Ye, pesene mami wingi pas adununge budal. Iya lho sedilit ngkas. Aku ngresiki kamar mburi, kowe ngresiki jero rom. Ora kurang ngleniki wong wedok ae. Ya, goto sarapan. Rasa ngesiwis lampine meneng ya. Yo, nyogo kok kur 15.000. Wis to. Ayo, pengen mak apa tak trek iki. Pengen mama aku jane iki, tapi wedi lemu. Nyapa wedi lemu? Aja wedi lemu, sak lemu-lemumu. Tetep ketok cilik nang ngarepe Tuhan. Yuh, iki mesti mleset ning ngono kuwi to. Mas Wiyat nyandi to, tangi tutuk wis rene. Sayang wis tangi tok bubukne to nek iso aja tangi. Aku aja kok tinggali to, jarene janji nek bubuk bareng, nek tangi bareng. Sik to, aku ngresiki warung karep lho. Pokoknya aku nek kok tinggal. Sedilit. Kowe janji lho mami lebar tutuk HP ora bakal adoh saka aku. Ayo. Iya. Yuk. Ayo, saking konge tangi. Ora kertangi, kalau wis melarane mburimu. Bali rene ora wae timon tak uklak glumu bedebah. Jam piro iki, Pri? Setengah 11 tuh. Letane, ora-ora ngalupe kancil ngo budaya menak dhewe. Lah piye? Asine sing kesuwen ning nggonanmu malu. Malah dolas mini sisan. Jale rasa mikir ngono ae. Mikir ngono ae ora kerja-kerja dhewe engko. Ora iso tuh. Pengen tenan aku dino iki. Alah lek Bang Baik, Bang. Wis gek keser to ning mburi ngono. Gah tuh, ora nek bahan kok. Mas Pletuk karo Mas Supri wis padha teko jam 10:30 ora engko pisan ae. Nek budal ke jam 2 awan pisan. Sik to, Bos. Aja kur madoni aku. Iki goro-gorone Gianto lho nyuwen-nyuweni. Ora apa-apa lho, Cah, ora apa-apa. Sesuk budal jam 2 awan. Tapi ora usah nganggo seragam, kek nggawa surat pengunduran diri. Aja to, Bos. Tenan iki mang arep budal jam 8, goro-goro Gianto lho malah kawanen. Tok Gianto jur meneng ae, plecak-plecek ae. Nek bahan ora tuh. Nyeng-nyengmu iban. Kene iki mung arep dipecat to, malah kowe golek bahan arepan. Kowe pengen metu dhewe apa ditokke? Ditokke, Bos. Aku sing pekat maesuk. Bos kancil bahas garapan, ora bahas keceretanmu. Tenan, pengen ditokke kowe? Ora, Bos. Pas ambek rungokne Gianto, aja butuh garapan nih, aja mbok pecat. Mangkane nek ijik butuh garapan, nek kerja aja sak karepmu dhewe. Kantor iki ya nek aturane. Yo, Bos, ukurane. Oke, sebagai hukumane kowe sesuk nagih ning RT 1 dhewe. Oke, Bos, siap. Kowe mudeng apa ora, Pri? Mudeng, Bos. Bos aku nurut nang kamar mandi dilit yo. Ijik dienggo, nek arep mlebu tapi antri. Lalu kon antri iso dienggo bahan iki. Bos wedok adus kok. Pinter adus yo ngising. Wis topoke rono. Oke. Wes, Bos, aku tak melu antri yo.
gini yo Supri. Paling sambat wetenge loro, Bos. Nyobet, cekelno dhisik. Wih, Bos. Lha kuwi bojomu lagi teko. Lah sing jero jeding sapa? Marmo, nunut wisi ket mau ora metu-metu. Oh, jedeng ambune mubal tuh, isine codot. Bajilak. Ora lho, kowe ki nek minat karo silet kuwi ngomong aja gori indak-indik ke wong ora beretika. Lambemu to. Ya ngerti kowe nang jero ora sudi aku moro. Getun aku nyapa ngondol-ondolmu sing elek. Elek ra apa-apa, sing penting ganas. Bos, kelambimu sing tak silih iki ya. Kae malah milih sing apik. Heh, Mo, kuwi nyapa kowe tek nganggoni klambine Kancil? Nyapa, Beb? Kok wonge nganggo klambimu? Mbah Beb iki mau nembung jari sedilit arep nemoni sapa ngono lho. Tak silih sedilit lho Pur, tak nggo nemoni wedokan. Yen bar nyilih gek diumbah, aja gur berak-bruk. Yen sampe mbalekne berak-bruk tak serawat kiraimu. Ora lho. Mbok temoni wedokan sapa ya arep temoni? Kepo. Ayo wis aku tak ngalih sik, ora ndek wektu akeh aku ning kene. Gek iki mau lo yah mene rung padha budal, niat kerja apa ora? Nyalahke aku, Bos. Lo tekono Gianto, goro dhek aku telat. Wes gini to, Pri. Tak sawang pendelak ndiri ket mau. Ora apa-apa, Bos. Gak ayo budal, sampean karo pletuk, gak aku karo Bos Pur. Kowe asline cengoh to Gianto e. Cengoh iki. Bang bayi. Ora lo, wis kono gendang padha budal, selak awan ki engko malah ora bar le garapan. Arep narik RT ndi ki kok? Nang ngerti kene, Bos. Wes gendang padha budal kono, arep resik-resik aku, sepet mataku nyawang wong garapan klemar-klemer ngene iki. Syukur padoni, ngono lho ora nganggeri omong aku. Ya kowe barang kuwi to, wayah tagihan RT 1 ra tau gelem melu. Gantian wayah RT 5 mesti setengah 7 wis meruput. Ya ora nek aku tetep sregep, Beb. Sregep apa to? Kono ge nyang jero, ewangan aku resik-resik omah. Omahe betatar kaya kapal pecah kae lho. Yo alah, sik to, Beb. Aku jar balesi nasabah iki lho. Nasabah apa? Nasabah RT 5, Melda. Wis, kono nyang jero. Hei, aku budal nyanyi. Ora mut kerja aku iki dino. Birahi tinggi aku. Saiki lemu gayemu iwak adus mambeki to. Iya paling Yes, engko ben nyanyi, saiki penting kerja. Kowe ngajak nyanyi saiki ora kerja engko. Pekok. Yang apa tanganku mbok ambuki? Bosok. Urung bar to Pak Lem ndandani kabel. urung angel iki klistrikane. Tak golek sing konslet ning ndi urung ketemu. Lah gek piye? Aku ki arep ngewangi yo ora iso to, Pak. Paling wedi karo setrum aku kacilik ge. Arep adus, Nis. Iya, Me. Nis, jalerino sik. Nyapa? Kowe mudeng perkara listrik ora? Yo sithik-sithik nyapa to? Tolong gerekno kabel ning mburi karo untirono nggon sambungan. Aku tak ngecek enes strume ora. Wis karo ngono tok. Iya. Wis, Pak. Piye nek setrume ora?
Urung Nis, urung enek setrume. Jale karo untirono nggon sambungane. Wes, piye? Enak setur apa ora? Engko gek listrik kok ngarep sing mati. Ora, wong nggon sambungane kabel enek kok. Bareng tekan kene ora enek ya. Piye, Pak? Enak setur apa ora? Urung. Piye? Enak ora setrume? Urung Nis. Wes enak setrume apa ora? Aduh, malah ning jero kathokku ning sing nyetrum, aku kabeh. Wes lho nek ora iso diundangke pegawai PLN ae. Iso. Jale Nis ceket enek setrume ora? Wes enak setrume iki lho. Nah, tak sambungin ning kamar tengah sik. Hei, kok tinggalnya ndi neh? Kuwi engko ngerti kowe ngalih kurang ngamuk ae. Coba banter, aku tapi dengan bisnis karo Ucah. He, eling ngono, masalahmu karo Nabil ke rong bar. Rasah nggae perkara neh. Sing arep perkara ke sapa? Kur pitungan panganan surga imang lho. Wes gorono ae, nyampur ini barang. Tapi kowe ora nesu to? Mbuh. Ya wis ya, gerono. Ya wis, ning pesenku siji ya. Aja rame-rame, kebune ndak tangi. Jolo. Sorry rada suwi. Ayo, pengen makmu apa? Oke, blas ra peka, asline aku kira njaluk mangan. Ora njaluk mangan. Lah, batang iki sing ngopi. Pengen opo iki? Cara tak dudahi wae ora bakal mampu, mending ora usah. Weh, kowe iki njaluk opo? Muni yo. Kurang kamar sing iki. Iki dilewatke endi ya? Kuwi lho lewatno bolongan dhuwur. Ya. Apa iki? Beh, Nis, opo kuwi Nis? Lambo. Siapa nyetrum aku? Siapa nyetrum aku? Keuangan. Bajila, enek kebon dekem nang jero ki Mang. Blirit ae timbang dadi perkara. Weh, Pak, melu. Enak apa, Nis? Lita ngamuk disutum jumain. Wes urus-urus gendam siji kae, timbang uyar-uyar jelas. Siapa sing nyetrum aku iki mau? Sayang. Yuh, cantik yang berkestrum ngene iki. Patangmu yo. Cah? Lagi opo iki? Tek meneng ae, apa lagi bad mood? Iya.
Aja ngarep-ngarep suyat. Wong iki ra pasti. Dek iki ra peka apa sehat kok pingini. Iya, Jane. Sorry ya, Ca. Sorry soal apa? Yen aku elek. Hubungannya apa? Ya ra pantes saya aku ngomong ning sandingmu. Ora apa-apa. Aku ra mandang elek orane. Sing tak butuhne saiki tanggung jawab. Nek masalah tanggung jawab, aku wani didu, Ca. Kowe wis ora kerasan manggon ning kene. Sopo ta sing pengen duwe cita-cita kerja nek nggon genggean? Lek nek nggon liyane sing luwih apik, aku pilih pindah. Nyapa kerja barang? Kerja ki tanggung jawab wong lanang. Nek kowe gelem nampa aku sing kerja, kowe rasa kerja. Aku lo bekas gengge, apa gelem kowe? Aku ora peduli kowe bar diremeti atusan wong. Aku ora peduli, Ca. Anakku wis loro. Aku ora peduli anakmu piro. Nek aku sayang mboke, aku kudu sayang anake. Kowe gelem ra ngabulke penjalukanku? Anakku sing bareng njaluk sepeda listrik. Kowe gelem nukokne sik? Ora. Gue ora dadi tumbal pedal listrik kena aku. Bangke. Ada jadi kepengen ngoplong. Ayo tuh nyanyi sik, ora betah aku. Ora lho, jane mambe kowe mangan apa to? Kriwak pedes sing brajak kaya ngene. Jujur ya tuh ya. Aku mau jajal lu bateng lho ning jero tasmu. Malah efeke kaya ngene to. Ah, lek Bang Bayi. Layak ijek papat karek telu. Lah ucah nyanti, Cah. Aduh. Lita kadung turu. Malah sing iki minggat. Hancuk. Yat. Caca done ndi? Arep booking setengah jam oleh ora yo? Alah, mbok sik repot aku. Iki lho Gianto tulung ngono. Kacerane kate sok mang. Iya Yat, setengah jam ae. Dilu kae lho. Enek ora? Ora, kowe iki golek sapa to? Alah, mbok sik repot aku. Golek uang lho. Ya wis, tak endangane dhewe ae. Endi sing iso diboking setengah jam? Kae lho ning kamar pojok. Sik, golek uang aku. Kamar pojok tuh. Ya wis, tak dono sik ya. Mas Suyat keri lo. Apa iki? Iso mleburane. Lip. Minggat ra minggat dasmu. Cuk, kate sok gleban entuk-entuk bareng oleh ban bangunan jeble. Bajilak. Ya,